Wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh pinisepuh, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang mugi-mugi tansah dipunrahmati Allah, mas-mas, mbak-mbak, adik-adik sedandan jamaah pengaosan Masjid Miftahul Jannah ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmat sahidahipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, ing dalu punika kita bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala amargi tansih pinaringan rahmat sahidahipun Allah. Alhamdulillah kita taksih pinaringan kesehatan sehingga saged nindakaken kewajiban agami inggih menika thalabul ilmi syar'i, kewajiban menuntut ilmu ingkang saged gampilaken margi kita sami tumuju wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimakumullah, ing dalu punika insyaallah kita badhe bahas pembahasan ingkang penting sangat ingkang wonten kaitanipun kalian akidah. Pembahasan ingkang badhe kita bahas menika berkaitan kalian kebahagiaan lan ketenangan hidup. Kados dene info ingkang sampun kasebar, pilih pembahasan kita ing dalu punika berjudul bernasib sial. Napa Pak Bu? Bernasib sial. Tiyang gesang wonten ngalam donya menika tentunipun nggadahi keinginan mugi-mugi dados tiyang ingkang beruntung. Enten mboten Pak Bu tiyang niku napa pengen bernasib sial? Mboten wonten nggih? Nah, ananging ingkang badhe kita bahas ing dalu punika napa hukumipun bernasib sial karena melihat sesuatu utawi mirengaken sesuatu. Napa hukumipun bernasib sial amargi napa Pak? Kejatuhan cicak. Pun pernah dereng Pak? Kejeblokan cicak. Wah, arep enek apa iki ngoten nggih. Nah. Utawi nabrak kucing. Pun pernah dereng Pak? Nggih. Utawi bernasib sial nggih enten gagak utawi cangak wonten napa inggilipun griya utawi nggih di atas rumah kita sami. Napa hukumipun bernasib sial menganggap sial angka 13? Nah, kita tumbas tiket Pak. Tiket tempat duduk niku enten pesawat terbang enten mboten nomor 13. Enten mboten? Mboten wonten nggih. Nggih. Napa hukumipun menghubungkan kesialan dengan cermin yang pecah? Ngertos nggih Pak, cerminipun kacanipun jeblok, krompiang ngoten nggih. Enten malih tiyang Jawi menika mboten kenging payungan wonten griya nggih Pak nggih. Ora ilok ngoten nggih. Utawi bernasib sial karena kabotan jeneng. Wah. Kabotan jeneng nek lari niku nembe sakit nggih, sakit-sakitan. Mila napa? Terkadang beranggapan bilih kabotan jeneng namanya terlalu berat. Nah. Ternyata Bapak Ibu yang dihormati Allah, bernasib menganggap sesuatu bernasib sial menika dari satu negara ke negara yang lain, dari suatu daerah ke daerah yang lain menika benten. Contonipun nek tiyang Jepang niku mboten kenging napa Pak, menggunting kuku di malam hari. Terusipun badhe bernasib sial. Nek menawi negara Vietnam, Amerika nggih niku mboten kenging napa? Foto 3 orang. Terusipun nek menawi foto 3 orang nanti yang tengah akan bernasib sial. Lah ingkang dados pertanyaan, napa hukumipun bernasib sial karena melihat sesuatu, karena mendengar sesuatu, atau karena sesuatu? Nah, ternyata menika wonten pembahasan akidah dipun wastani tiyarah utawi napa? Utawi tatoyur. Nggih, tiyarah utawi tatayur menika napa? Menganggap sial karena adanya sesuatu. Tiyarah secara bahasa niku napa Pak? Saking toir. Toir niku maksudipun napa? Burung. Nggih. Jadi asal dari tiyarah menika nggih maknanipun burung. Amargi jaman riyin menika Arab jahiliyah, nalikanipun tiyang Arab jahiliyah nggih saderengipun Nabi Muhammad SAW niku dipun utus, tiyang Arab niku biasanipun saderengipun safar, saderengipun melakukan perjalanan, biasanipun apa Pak? Biasanipun mendhet manuk nggih. Terus napa Pak? Diberki ngoten. Napa Pak? Diberki. Nggih. Eman-eman nggih Pak nggih. Nek kita eman-eman nggih manuk napa niku nggih. Penting mboten bio nggih, nek bio nggih awis nggih. Dan nalikanipun manuk menika mabur, nek menawi maburipun nggih ke kanan maka lanjut perjalanan. Nggih. Lanjut safarnya. Ananging menawi manuk burung menika napa? Nggih. Geraknya terbangnya ke arah kiri nggak jadi melakukan perjalanan utawi safar. Nek kanan tirosipun mangke beruntung, ning nek menawi ke kiri mangke badhe cilaka. Nah ternyata menganggap sial menika sampun wonten wiwit zaman jahiliyah. Nggih. Zaman saderengipun dipun utus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tiyarah menika mboten namung burung kemawon. Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah sampun jelasaken bilih yang dimaksud tiyarah utawi tatayur menika napa Pak? Menganggap sial karena apa yang dilihat, didengar dan diketahui. Nggih. Yang dilihat contohnya pun apa? Nggih, melihat sesuatu yang menakutkan. Nggih. Utawi napa Pak kalau mendengar burung gagak, suara cangak, pertanda napa niki? Nggih. Ah, tanda mah. Nika nggih Pak terusipun nggih. Terusipun nek cangak niku nggih nek mboten nggih sakit keras, pertengkaran antar pertengkaran suami istri atau napa Pak? Ada yang meninggal. Enten malih mbak-mbak ingkang dereng nikah tirosipun mboten kenging napa Pak? Mboten kenging lenggah teng pundi? Enten pintu nggih, enten lawang. Mangke mundhak napa? Napa Pak terosipun? Jodone susah ngoten nggih terosipun nggih. Nah, mbak-mbak menawi nyapu mboten resik mengke bojone napa? Nah, brewoken ngoten nggih. Nah. Kathah nggih Pak nggih. Nah. Sehingga apa? Tatayur menika karena sesuatu yang dilihat atau yang didengar atau yang diketahui. Contohnya apa, Pak? Keyakinan apa? Angka 13. Enten malih keyakinan suatu bulan. Nggih. Nek riyin tiang Arab niku menganggap sial bulan Safar. Nek neng ananging nek nggih nek menawi tiang Jawi niku menganggap sial wulan apa, Pak? Wulan Suro. Sehingga nek wulan Suro niku kita tenang nggih. Tenangipun mboten enten apa, Pak? Ha. Mboten gawe nggih. Mboten nyumbang berarti nggih. Ning nek bar sura nggih menika napa melih nek niku sakderenge sura nggih napa? Besar nggih. Menganggap sial amargi nggih tirosipun apa? Barengi hajatipun Nyi Roro Kidul. Sehingga mboten wantun nggih, mboten wantun hajatan ing wulan Sura. Nek menawi tiyang Arab niku bulan Safar. Nggih. Ternyata Bapak Ibu ingkang dipurahmati Allah, hakikat orang yang tatoyur atau tiarah nggih, ternyata niku bertentangan kalian tauhid. Nggih, bertentangan kalian tauhid. Nggih. Kenapa bertentangan dengan tauhid? Karena orang yang bertatoyur menganggap sial karena sesuatu, dia tidak memiliki rasa tawakal kepada Allah. Tiang ingkang napa, Pak? Tatoyur menganggap sial karena sesuatu, itu kurang tawakalnya kepada Allah. Selalu bergantung kepada selain Allah. Sehingga tiang ingkang tatoyur niku nggih sejatosipun bergantung kepada sesuatu yang tidak ada hakikatnya. Makanya mirip dengan tahayul. Ya, tidak ada hakikatnya. Ya. Sehingga Bapak Ibu ingkang dipurahmati Allah, tatayur utawi tiarah menganggap sial karena sesuatu hal, dampaknya sangat besar. Akibatnya sangat besar. Kerugiannya sangat besar, ageng sangat kerugianipun. Napa kemawon? Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah sampun jelasaken dampak dari tiarah niki napa? Orang yang bertatoyur menganggap sial itu akan sepindah tersiksa jiwanya. Merasa tersiksa, Pak. Karena kalau melihat sesuatu, mendengar sesuatu, terus apa, Pak? Merasa tidak tenang, sempit dadanya, tidak pernah tenang hidupnya. Nah niki, menawi tiang sering tatoyur, sering menganggap sial karena sesuatu hal, maka hidupnya nggak akan pernah tenang. Setiap melihat cicak di atas, wah nek jeblok piye ngoten nggih, Pak nggih. Nek jeblok ya aku ngoten nggih. Setiap melihat napa, Pak? Melihat ular utawi melihat kucing hitam, nggih, mendengar suara burung gagak, nggih, maka hidupnya tidak pernah tenang. Sehingga orang yang tatoyur ini sangat mudah terpengaruh dengan apa yang dilihat dan dengan apa yang didengar. Ingkang dadosaken tiang ingkang tatoyur menganggap sial dengan sesuatu hal niku dados tiang ingkang paling jireh. Nggih. Dados napa, Pak? Orang yang paling penakut. Nah, ini. Paling sempit hidupnya kata Imam Ibnu Qayyim. Paling gelisah jiwanya. Nggih. Nek tiyang Jawa niku terosipun nek napa, Pak? Nembe ngaru ngoten nggih. Terus napa, Pak? Balik utawi tumpah ngoten nggih, akhiripun diruwat supados mboten sial. Nggih. Nah menika ingkang dadosaken tiyang ingkang tatayur menika Paling gelisah manahipun, boten tenang gesangipun. Sehingga kita sami dados tiyang Islam, tiyang ingkang beriman dumateng Allah, ingkang kedah kita kiyataken apa Pak? Tawakalipun dumateng Allah, bersandar kepada Allah. Enten malih tirosipun nek menawi ngimpi giginya napa Pak? Tanggal nggih. Niku tirosipun apa Pak? Ada anggota keluarga yang meninggal. Tirosipun kalau mimpi giginya tanggal yang atas, berarti nanti yang lebih tua yang meninggal, yang bawah berarti yang lebih muda. Niku takwil mimpi saking pundi? Menika ingkang kedah kita yakini. Ternyata tiarah utawi tatayur niku termasuk akidah jahiliyah. Sampun wonten saderengipun datangnya Islam. Ternyata riyen niku Pak Fir'aun nggih, Fir'aun niku kalih pengikutipun niku nggih bertatayur. Merasa sial nggih, merasa sial dengan karena Musa dan pengikutnya. Jadi Fir'aun itu merasa sial karena adanya Nabi Musa dan pengikutnya. Nah, sehingga apa? Ketika Fir'aun dan pengikutnya ditimpa bencana, mereka mengatakan ini gara-gara Musa. Nah, kan nggih. Menika kados dene ingkang Allah firmankan nggih, Allah paling pangandikan, fa idza ja'at sumul hasanatu qalu lana hadhihi. Kemudian apabila datang kepada mereka Fir'aun dan pengikutnya, datang kepada mereka kebaikan, kemakmuran, mereka mengatakan ini usaha kami. Terus apa Pak? Kufur nikmat. Mboten mengakui nikmat, bilih nikmat menika saking Allah Subhanahu wa taala. Wa in tusibhum sayyi'atun yatayyaru bi Musa wa man ma'ah. Lan nalikanipun apa Pak? Fir'aun lan kaumipun niku ditimpa kesusahan, mereka melemparkan sebab kesusahan, sebab kesialan kepada Musa dan pengikut Nabi Musa. Menganggap sial niku gara-gara sinten? Nabi Musa. Padahal apa Pak? Ala innama ta'iruhum indallah walakinna aktsarahum la ya'lamun. Ketahuilah bahwasanya kesialan mereka itu adalah ketetapan Allah, namun kebanyakan mereka tidak mengetahui. Amargi Nabi Musa lan pengikutipun Nabi Musa sejatosipun menika sebab datangnya kebaikan, sebab datangnya barokah. Adapun apa Pak? Sebab celakanya Fir'aun dan pengikutnya niku nggih akibat kekafiran, pembangkangan sinten? Nggih Fir'aun kiyambak. Bahkan riyen nggih nalikanipun zamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih, tiang-tiang musyrik niku nggih sami menganggap sial karena datangnya Muhammad, datangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengatakan wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadhihi min indik. Dan mereka kaum musyrikin, nggih musyrikin Mekah, ketika ditimpa bencana mereka mengatakan ini gara-gara kamu wahai Muhammad. Mereka termasuk akidah keyakinan jahiliyah. Bahkan ingkang bahayanipun Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah, ternyata tiaroh tatoyur menganggap sial karena sesuatu hal itu termasuk bagian dari kesyirikan. Kok syirik Mas? Ingkang ngendika inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten hadis ingkang dipun riwayataken Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Kanjeng Nabi njelasaken kanthi jelas kanthi gamblang. Kanjeng Nabi ngendika, atiyaratu syirkun, atiyaratu syirkun, atiyaratu syirkun. Kanjeng Nabi ngendika ping 3. Niku nedahaken apa? Sebagai penguat penegasan. Kanjeng Nabi ngendika atiyaratu syirkun. Beranggap sial karena sesuatu hal itu adalah kesyirikan. Kanjeng Nabi ngendika sampai 3 kali. Niku hadis ingkang sahih riwayat Abu Dawud lan Ibnu Majah. Mangke badhe kita bahas sisi letak kesyirikannya di mana. Kok menganggap sial karena sesuatu itu termasuk kesyirikan. Wonten hadis sanesipun riwayat Abu Hurairah, Kanjeng Nabi ngendika la adwa wala tiyarata wala hammata wala safara. Nggih, ngendikanipun Kanjeng Nabi tidak ada penyakit menular dengan sendirinya. Niku mboten wonten, Pak. Tidak ada penyakit menular, maksudnya adalah tidak ada penyakit menular dengan sendirinya. Ananging penyakit niku saged menular niku napa? Atas izin Allah Subhanahu wa taala. Kados dene corona nggih, Pak nggih. Covid-19. Enten napa? Enten ingkang nggih garwanipun niku positif Covid-19, di swab PCR niku positif, dirawat nggih, dirawat ngantos sembuh niku nggih napa? Masya Allah, ternyata nggih pasangannya enggak terkena, nggih, tidak terkena Covid-19. Padahal nggih tinggal serumah, dilayani makan minumnya. Niku napa, Pak? Mboten terkena. Sehingga napa? Niku nedahaken bilih penyakit niku saged menular dari satu orang ke orang lain itu atas izin Allah. Kalau Allah sudah melindungi seseorang, maka tidak ada satupun penyakit yang bisa menular. Ananging kita nggih kedah mengambil sebab, kedah ikhtiar, nggih kedah berusaha, nggih kados ini contonipun melaksanakan protokol kesehatan. Nah, wonten hadis menika la adwa, tidak ada penyakit menular dengan sendirinya, nggih. Wala tiarota, tidak dibenarkan tiaroh, beranggap sial mau. Wala hamata, tidak dibenarkan beranggap sial karena suatu tempat. Wala sofaro, dan tidak dibenarkan beranggap sial karena bulan Sofar. Bulan Sofar. Ingat atas pertanyaan, orang yang tiaroh, yang tatoyur menganggap sial itu masuk ke dalam syirik besar atau syirik kecil? Nah, ini syirik besar apa syirik kecil? Niki dipun rinci. Apa, Pak, rinciannya? Yang pertama, ini kesyirikan dalam tiaroh itu dibagi menjadi dua. Jika orang yang tiaroh tadi menganggap bahwasannya yang mendatangkan manfaat, yang mendatangkan maldorot itu makhluk, niki menawi meyakini bahwasanya yang mendatangkan manfaat, yang menolak, yang mendatangkan maldorot itu makhluk, maka itu syirik besar. Contohnya, contoh kejatuhan cicak. Kalau dia berkeyakinan yang mendatangkan kesialan, yang mendatangkan cilaka, itu adalah cicak, maka ini syirik besar. Kalau berkeyakinan ada burung gagak di atas rumah, Terus berkeyakinan burung gagak inilah yang mendatangkan madorot, yang napa Pak, menyebabkan kesialan, niki syirik besar. Karena keyakinan kita napa Pak, tidak ada yang mendatangkan manfaat atau madarat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Lah nomor kalih, nggih nomor kalih, jika beranggapan yang memberi manfaat dan madarat meniku Allah. Nggih, tetep yakin nggih ingkang mari manfaat madarat niku namung Allah. Dia berpendapat cicak ini hanya sebab saja. Cicak ini hanya sebab saja, tapi hakikatnya nggih menika napa? Allah yang mendatangkan manfaat dan madarat. Niku berarti syirik kecil. Syirik napa Pak? Syirik kecil. Contoh gampilipun nggih. Gampilipun ngagem jimat akik. Niki supados kita napa? Nggih, paham ngagem jimat niku syirik ageng napa syirik alit? Nggih. Ageng napa alit? Nggih, ternyata tergantung keyakinanipun. Kalau pakai jimat akik, keris, nopo sabuk, nopo cincin nggih. Kalau berkeyakinan nggih, cincin ini, sabuk ini yang menyelamatkan saya. Jimat ini yang melindungi saya, jimat ini yang menyelamatkan saya, maka ini adalah syirik besar. Ngoten nggih? Ananging menawi meyakini yang menyelamatkan saya, yang melindungi saya Allah, dan jimat ini hanya perantara saja, niku syirik napa Pak? Syirik kecil. Ngoten nggih? Sehingga nek menawi yakini, dia tetap yakin yang menyelamatkan Allah, yang melindungi Allah, tapi menganggap jimat ini sebagai sebab, itu syirik kecil. Hampir sama nggih kasusipun jimat kalian mirip nggih utawi sami kasusipun jimat kalian tiarah wau. Nggih. Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala. Sehingga nggih menganggap sial karena sesuatu hal menika ternyata saged jerumusaken tiyang ke dalam kesyirikan. Kerugianipun nggih kathah, nggih mboten tenang gesangipun, gelisah, khawatir. Nggih. Tirosipun nek nabrak kucing wonten dalan wonten mergi niku napa Pak? Mengki badhe kecelakaan. Ning nggih nek tiyang niku mboten sengaja nabrak kucing wonten dalan nggih napa? Nggih nek saenipun nggih mandek dipun singkiraken. Nggih sae malih dikubur. Ning kita nyingkiraken tai ngubur nggih ampun napa? Ampun beranggapan takut sial niku wau. Nggih. Enten malih tirosipun apa Pak? Nabrak napa nika? Sowang napa angsa nika? Enten nggih? Terus Pak nabrak angsa napa sowang niku sing mentok ageng nika lho. Nah. Banyak, nah, nggih banyak. Banyak napa sedikit? Banyak napa sini. Nah, menika sehingga boten kenging napa beranggapan sial atau beranggapan jelek. Ning nggih kita kedah mangertosi wonten catatanipun nggih, tidak setiap anggapan jelek niku terlarang. Nggih. Ada anggapan jelek yang masih dibolehkan selama nggih ada sebab syar'i atau hissi, sebab indrawi. Contohipun apa Pak? Contohipun enten gerak-gerik pencuri nggih. Ingkang gerak-gerik seseorang yang mencurigakan. Kita nggih mboten napa-napa. Kita waspada nggih, amargi nggih gerak-gerikipun mencurigakan. Niki jangan-jangan apa? Maling. Ini bukan suudzon, ngoten nggih. Ini benten, ini bukan suudzon tapi waspada. Karena memang gerak-geriknya mencurigakan. Contohipun enten pemulung nggih, pemulung tapi gerak-geriknya mencurigakan. Niku nggih, berprasangka jelek karena memang ada indikasinya, ngoten nggih. Karena memang ada tanda-tandanya. Sehingga Bapak Ibu ingkang dipun Allah nggih, tiyang ingkang gesang wonten ngalam donya menika kedah optimis, kedah berprasangka baik dumateng Allah. Boten kenging beranggapan sial karena sesuatu hal. Nggih, ngendikanipun Kanjeng Nabi la adwa wala tiyarata wa yujibunil fa'lu. Nggih. Tidak ada penyakit menular dengan sendirinya, tidak ada tiarah, dan aku takjub dengan al-fa'lu. Fa'lu niku napa? Ngendikanipun para sahabat, qalu wa mal fa'lu ya Rasulullah? Apa itu fa'lu ya Rasulullah? Kalimatun thayyibah, kalimat yang baik, optimis. Nah niku nggih, tiyang gesang menika kedah nggadahi napa? Nggadahi sifat optimis, mboten kenging pesimis, nggih, merasa sial, buruk sangka. Nggih. Kita kedah tansah berhusnudzon, berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Obatipun Pak sakniki. Obatipun tatoyur niku napa? Ini kan penyakit nggih. Bagaimana cara menghilangkan tiarah atau tatoyur, beranggapan sial? Nggih. Ngendikanipun Kanjeng Nabi nggih, wonten hadis Abdullah bin Mas'ud, at-tiyaratu syirkun, at-tiyaratu syirkun, at-tiyaratu syirkun, wa ma minna illa walakinallaha yudhibuhu bitawakkul. Obatipun cara menghilangkan tatoyur Pak niku napa? Dengan bertawakal kepada Allah. Tidak ada nggih, nyuwun sewu menika nggih, ngendikanipun sinten? Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu mengomentari hadisipun Kanjeng Nabi menika nggih, pilih napa? Tidak ada yang bisa menghilangkan tatayur menika nggih kejawi napa Pak? Bertawakal kepada Allah taala. Sehingga menawi kejeblokan cicak nggih, bismillah mboten enten napa-napa. Nggih. Menawi napa? Nggih, menawi paribasanipun nggih enten suara burung hantu di belakang rumah utawi suara napa Pak? Tokek nggih biasanipun nggih. Tokek niku terasipun napa? Membawa sial. Tokek niku angsal dipun bunuh mboten Pak? Angsal nggih, bahkan diperintahkan dibunuh. Nggih, karena tokek, cicak niku binatang yang fasik, binatang yang jahat. Nggih. Sehingga kalau membunuhnya niku angsal napa? Angsal pahala. Nggih. Kalau sekali pukul langsung mati, pahalanya lebih besar daripada 2 pukulan, 3 pukulan, 4 pukulan. Oke. Sehingga mboten napa-napa membunuh cicak utawi tokek menika. Sehingga kuncinipun kangge menghilangkan tatoyur tiarah menika napa? Tawakal dumateng Allah. Kedah napa? Tawakal dumateng Allah. Nah, amargi tiyang ingkang tiarah menika berarti bergantung kepada sesuatu yang tidak hakiki, tidak nyata. Seperti orang yang bergantung kepada jatuhnya cicak tadi. Berarti bergantung kepada sesuatu yang bukan sebab secara hakiki, secara nyata. Sehingga orang yang tatayur niku, Pak, orang yang menganggap sial karena sesuatu itu memutuskan suatu kejadian ya seakan-akan menentang takdir Allah. Seolah-olah napa? Nggih. Seolah-olah mengetahui takdir yang akan datang karena sudah menganggap ada kesialan yang akan terjadi. Sehingga menika bertentangan kalian apa kalian tauhid. Bertentangan kalian tauhid. Tawakal kita sami kedah kita yakini nggih, tidak ada yang bisa meraih maslahat atau menolak madarat, menolak bahaya nggih, kejawi namung Allah Subhanahu wa taala. Menawi kita tawakal sumende bersandar kepada Allah, maka was-was dari tatayur niku akan hilang. Terkadang kita kan nggih kadang tasih was-was nggih Pak, tasih wedi. Jadi kan enten kejadian apa ngoten, terus kita napa? Kira-kira arep enek apa iki ngoten nggih. Ha. Utawi napa? Nggih, mata yang kiri keduten. Ha. Terus dipun ajeng napa, Pak? Ajeng nangis ngoten nggih. Nek tangan kanan gatel asa badhe angsal napa? Angsal duit ngoten nggih. Enten malih, nek niki mboten menganggap sial, berarti nggih napa? Sesuatu yang tahayul, tidak nyata. Kados ini tirosipun apa? Kalau ada burung pipit kok berkicau terus, berarti akan ada apa, Pak? Ada tamu. Nah, utawi ada kupu-kupu masuk rumah, akan ada tamu, nggih. Niku sesuatu yang tahayul, sesuatu yang tidak nyata, nggih mboten wonten dasaripun, nggih, mboten kenging nggih mengkaitkan sesuatu ingkang napa, Pak? Nggih, ingkang niku ndadosaken tiyang gelisah. Nggih. Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala. Menawi kita bertawakal, Allah ngendika nggih paring firman wonten surat At-Talaq ayat 3. Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Maka barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka Allah akan mencukupinya. Allah akan melindunginya. Kuncinipun apa? Tawakal. Nggih. Tawakal dumateng Allah. Jangan menuduh sial karena tanggal, karena angka, karena bulan, tempat atau yang lainnya. Nggih. Kita buang jauh-jauh nggih Pak nggih. Anggapan sial karena sesuatu hal kita ganti dengan tawakal kepada Allah. Nggih. Terus Mas, bagaimana kalau ada sesuatu yang nggak mengenakkan seperti kejatuhan cicak atau ada burung gagak, nggih, atau nabrak kucing, terus perasaan nggak enak, nggih. Bagaimana menghilangkannya? Nabi sudah, nggih. Cara menghilangkannya adalah dengan berdoa. Pripun doanipun? Allahumma la ya'ti bil hasanati ila anta. Niki doanipun supados menghilangkan perasaan khawatir cemas. Allahumma la ya'ti bil hasanati ila anta. Ya Allah, tidak ada yang mendatangkan kebaikan kecuali Engkau. Wa la yadfa'u sayyi'ati illa anta. Ya Allah, tidak ada yang bisa menolak bahaya kecuali Engkau. Nih, kanthi napa Pak? Kita mau doa, kalau ada perasaan nggak enak, kita yakin ya Allah nggak ada yang bisa menolak bahaya kecuali Engkau. La haula wala quwata illa billah. Wala haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya melainkan atas pertolongan Allah. Niki doanipun. Nggih. Ternyata nggih wonten kafarahipun. Nah niki Pak Bu, kafarahipun tebusanipun pripun nek menawi tiyang niku tatoyur. Ternyata ada kafarahnya Pak Bu. Wonten riwayat Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan, man raddat hutiyaratu min hajatin faqad asyraq. Niki barang siapa yang mengurungkan niatnya, nggak jadi melakukan sesuatu karena tiarah, karena menganggap sesuatu yang membuat sial. Niki Pak, contohnya pun gini mau. Nggih, ajeng medal saking griya pun nyalakan apa Pak, sepeda motor, kok tiba-tiba enten ular yang lewat. Nah, ular lewat. Wah. Utawi kucing hitam lewat, akhirnya nggak jadi napa? Nggak jadi pergi. Barang siapa yang tiarah, tatayur itu nggih, menjadikan seseorang nggak jadi melakukan sesuatu, faqad asyraq, maka dia telah berbuat syirik. Nggih. Mari Pak, ajeng hajatan terus apa Pak? Mimpi buruk utawi napa? Rumahnya didatangi nggih ular atau didatangi napa Pak? Nggih, didatangi burung gagak, akhirnya nggak jadi hajatan. Faqad asyraq. Qalu ya Rasulullah ma kafaratu dzalik. Ya, ini kan para sahabat bertanya Pak. Lalu Rasulullah, apa tebusannya kalau seseorang bertatoyur menganggap sial karena suatu hal, itu tebusannya apa Rasulullah? Kafarohnya apa? Nggih. Qala an yakula ahaduhum. Nggih, kafarohnya tebusanipun apa Pak? Kita berdoa. Doanipun pripun? Allahumma la khaira illa khairuk. Ya Allah, tidak ada kebaikan kecuali kebaikan darimu. Nggih. Wala tayra illa tayruk. Dan tidak ada burung itu, nggih, tidak ada kesialan, nggih. Tidak ada toir menika kan burung yang dianggap sial tadi nggih Pak nggih. Melainkan burung itu adalah makhlukmu yang tidak membawa kesialan. Wala ilaha ghairuk, dan tidak ada ilah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah, kecuali Engkau ya Allah. Niki kafarahipun berdoa Allahumma la khaira ila khairuk wa la tayra ila tayruk wa la ilaha ghairuk. Nggih niku saged napa Pak? Saged dipun hafalaken. Sehingga Bapak Ibu jamaah pengaosan Masjid Miftahul Jannah ingkang mugi-mugi tansah dipun rahmati Allah, nggih. Kesimpulanipun pilih kita sami tiyang ingkang beriman niku mboten kenging tiarah, mboten kenging tatoyur, mboten kenging beranggap sial karena sesuatu hal. Sebabipun apa? Amargi tiyang ingkang tiarah niku mengandung sikap bergantung kepada selain Allah. Nggih, kita mboten kenging tiarah. Amargi tiarah menika melahirkan perasaan takut, nggih, tidak aman, nggih, bahkan dadosaken kegoncangan jiwa, nggih, sehingga nggih gesang niku mboten kepenak, nggih, mboten tenang, nggih. Bahkan tiarah menika membuka jalan penyebaran khurafat, nggih, khurafat tahayul di masyarakat, nggih. Ingkang kedah kita yakini pilih ingkang saged maringi manfaat lan saged menolak madarat niku namung Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita kiataken tawakalipun dumateng Allah, nggih, bergantung kepada Allah, karena orang yang tawakal Allah akan mencukupinya, Allah akan melindunginya. Kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi dipun lindungi saking nggih perasaan tathayyur kala wau nggih, sehingga gesang kita menika saged tenang nggih, saged bahagia wonten alam donya ugi wonten alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Makaten Bapak Ibu ingkang saged kita aturaken, menawi taksih wonten wekdal nggih kita bikak nggih sesi tanya jawab menawi wonten ingkang badhe dipun nggih tanyakan, kula sumanggaaken. Nggih, waalaikumsalam warahmatullah. Nggih, monggo. Nggih. Nggih niku termasuk napa, Pak? Nggih. Iya, menjadikan ujung sapu niku nggih untuk menolak hujan. Nggih. Termasuk menjadikan sesuatu yang bukan sebab menjadi sebab. Nggih. Itu berarti termasuk tahayul, nggih, khurafat, nggih, ingkang niku mboten wonten dasaripun. Nggih. Kados nek gempa bumi niku kan biasanipun apa, Pak? Guguh-guguh pripun? Nek tiyang rin menika biasanya nek gempa bumi nika nggih mengucapkan apa ngoten nggih? Supados napa? Kukuh bakoh ngoten nggih. Nah. Oh, bakoh nggih. Kalau itu bermakna doa enggak apa-apa. Nggih, kalau bermakna doa nggih, mugi-mugi kokoh ngoten mboten napa-napa nggih. Nggih. Sehingga Bapak Ibu yang dirahmati Allah, nggih, kita di dalam syariat itu nggih kedah meyakini nggih sesuatu itu benar-benar jadi sebab atau tidak. Nggih. Memang benar-benar nyata bisa atau tidak, masuk akal atau tidak. Nggih. Kalau melakukan sesuatu yang tidak masuk akal nggih secara syariat atau secara napa? Ya, secara akal, secara syariat, secara bukti nyata, maka itu nggih termasuk napa ndadosaken sesuatu yang bukan sebab menjadi sebab. Nggih niku hukumipun terlarang. Kados ini batunya Ponari, Pak. Batunya Ponari. Ponari niku saking keselelek ngobati tiyang nggih, Pak nggih. Niku malah Ponari niki ambak sik napa mlebet rumah sakit. Tirosipun batunya Ponari bisa menyembuhkan, lah dia sendiri kok malah yang sakit. Nah niku pripun nggih? Beda kalau memang ada batu yang itu teruji nggih, diteliti oleh ilmuwan, ini mengandung zat-zat tertentu yang bisa menyembuhkan penyakit tertentu, maka itu boleh, bukan syirik. Tapi kalau batu tadi nggak terbukti secara ilmiah, secara nyata, nah niku ingkang dipun wastani syirik. Menjadikan sesuatu jadi sebab padahal bukan sebab. Ngoten nggih. Nah, menika apa? Ingkang kedah kita pahami, kedah kita yakini, pilih napa? Sebab itu ada dua, sebab secara syar'i dan sebab secara hissi. Sebab secara syar'i nggih contonipun apa, Pak? Air Zam-Zam. Air Zam-Zam niku kan mengobati segala macam penyakit. Amargi secara syariat menjelaskan air Zam-Zam lima syuribafi. Air Zam-Zam itu tergantung niatnya diminum itu untuk apa. Niat minum Zam-Zam gen supados napa sembuh dari penyakit, utawi nggih minum air Zam-Zam biar pintar, biar sehat, nggih tergantung. Apa doa yang dipanjatkan ketika minum air zam-zam? Ngoten nggih. Sebab yang kedua memang sebab secara penelitian memang benda tersebut memang bisa menyembuhkan, ngoten nggih. Ya. Kalau nggak terbukti niku berarti nggih sesuatu yang bisa masuk ke dalam kesyirikan. Ngoten nggih, Pak nggih. Wallahu taala alam bisawab. Nggih. Makaten nggih, sampun telas wekdalipun. Cekap nggih? Boten wonten? Nggih. Alhamdulillah, mugi-mugi bermanfaat. Wonten kekiranipun nyuwun ageng pangapunten. Fa akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.